sugeng dalu. Ora ngira najan wong lemu joget yo luwes lho. Ning kocapok arak nulungi aku wedi. Lah apa? Mergo Mas Kiswan ra nderek kok ya. Lah Ora malah melu justru kaki wong nggawa satpam kok ya. malah justru bebas to. Oh, bebas. Ngerti ya mau langsung tak tulungi. Mbak Ayu Purwalastari Dalam. nembango sing ngersake Pak Haji Musonef najan ora kondur lengganing pondok Megelang. Iya. Ning Megelang ning iki streaming. Nggih. Lan sesuk nek iki ora diaturke aku didhawuhi mampir ndak ditagih. Wong pun kula transfer kok ora ditembangke. Lah niki. Oh, sampun ditransfer. Sama aja kuwatir gini-gini iki lho. Oh iya. Ya, diaturke cape gunung. Kutut manggung. Kutut manggung iki. Lambe ku mune kutut manggung kok cape gunung. Slendro apa pelok? Ya pelok. Derek. Kok bablaske gugur gunung. Banduk kaya ngapa? Sugeng dalu sugeng mirsani sugeng wungon Rama Kyai Haji Musonef kalian Mas Parno putra kula wangsa. Sapa Pak Dalang Tusya saking Imogiri tinggalane Mas Sena karo tinggalane Suwargi Mbah Timbul. Iya. Lah murid itu anak buahe Agus. Agus iki anak buahe. Iya. Oh, guru napa Pak Tusya? Oh iya. Guru apa? Guru gali. Gali nek cara kene iki podak. Buka klambine Agus karo tatone pirang-pirang. Padha harus nyuling. Mas Tuju Yagaku sing deniku nek seneng karo sedulur saka Yoja luwih-luwih kok nganti kangen karo Pak Tusya wis meh yakin ora gelem mulih. Sebab apa? Janji mrono suguh. Suguh apa? Suguh kicik. Kicik. Nek kicik cara kene iki anak kirik, nek kono kuwi isine jerone wedhus, polone wedhus jenenge kicik. Dimangsak rica-rica kicik. Enak banget. Iya, ngombene wedang teh gulane batu nganggo teko. Wah, jan. Wis, pokoke medak ora kaya ning Imogiri. Iya. Lanjut. Pakan
Jek. Iya. Wiyagane sigra. Iya. Awas, nek nganti ngantuk lho. Kiraine ketok gede banget Ning ndi sisi wetan kae yang layar kae. Utamane sing perlu waspada, sing ngethuk karo sing meking. Nah iki perlu waspada. Iya. Pokoke kula matur juru syuting nek ngantuk disyuting mawon dipanjer. Men apa? Men isin. Angger putune nyawang, waduh, Simbah jebul mingiras turu ning panggung. Bali kok ya dibayar. Iya, apa ora saking apike pengarep wong turu kok dibayar. Oh, lanjut. Bablaske gugur gunung. Yen tan Mas ini Jono saking Madura. Saking dalu. Saking dalu Pak Sarno Kendi. Saking Siti Bentar. Sampun sah Rama Kyai Nggih, Musumet iki pun sampun. dadi hak kula. Nggih. Nyanduk.
Oh nggih kula. Heeh. Gelem ora? Nggih kula. Lah ya purono. Tampane. Nggih, menika saking Bapak sinten, Mas? Pak Haji Musonep. Pak Haji Musonep. Lenggah asli mriki ning sakniki mboten kondur lenggah teng Pondok Megelang. Oh nggih, matur nuwun. Watu Congol. Nggih, Watu Congol. Lenggah riyen. Mas tuju? Nggih. Wekdalipun sampun ngangsek mbok bilih kasegeg semanten. Nggih mangke lagune sambung wonten ing Wanci gara-gara monggo. Ngaten nggih, pun pamunten pun jam 1 kurang seprapat. Najan nek didurute ora nontek nduk iki pamundhut sing wis transfer ya wis tak tampa. Ya ning aku sih duwe utang mengko Wanci gara-gara diaturke dipinangkani. Bali ning papane dhewe-dhewe ngadeg ngersani gengsin ndak ditukani mak.